Sabranganen kali cedhek yen aja ngaweti mate meleo sing cedhek yode sama meleo sing cedhek supaya selamat ya apa iku apane tarian iki kaya bulat oh ini tak kaya bulat sing anyar apa sing gres ngono oh ngono ya umpama kon parian sing anyar lha duwe dawu ya duwe sing ya pen kuning manglong nang embong sapa wonge gak pengen ngetok lencer kuning oblong-oblong sapa wonge gak kepingin melo sapa wonge gak pengin melo kan iku gawe sing ngenongi wae lima wis dikene lima ngatane mangane sing tanggap situ iki siji karo liyane Pari Amyo, gak kaya pari aku. Pari Andrika anyar gres ya awe. Kanggo masyarakat Jabon ngerapakan kene. Ya apa pari Andrika? Anyar gres. Dulur-dulur kene. Lek ana arek ayu-ayu tak kei parian. Pari Andrika ya? Lah ya sayur gobis dijangan semur. Maksude nyedak artis nambahi dawa umur. Iya yang sukmo sesmitaning sun bono langgeng rahayu sagung dumadi pono kawan wonten dawuh Mbah sing dadi pepalang Gusti Prabu Setyabrojo Ratu ing Dondur Sewu sapa sing adang-adangi lho lek Ndara Gatotkaca pun kalah Ndara Antarja kasor Bambang Iraman nggih kalah Mbah. Lah nanging niki enten sing maju setunggal niki. Sing maju sapa? Lho niku ngomong aja aku tok ae. Sing maju niku Pak Mbah Anoman. Nggih, Mbah Anoman. Sapa Anoman niku? Anoman iku sinebut pendekar Pancawati nalika jaman Ngalengkadiraja Drubadana Labadana aluran. Matine Dasamuka saabang kindile merga inuman niku wau. Lha ya apa matine merga inuman iki karepe ya apa? Anoman klira-kliru ae ya. Lah apa saiki Anoman isih ana tasih wonten. Anoman niku duweni ngelmu turun saka pamaning Subalinata ingkang nyuwastan ilmu dawa umur Aji Pancasona Pancasanya bosok beling cukule brungki sileming watu hitam lah niku ilmune ngoten Anoman isih ana nggih tasih wonten mongko iki wis pitung jaman isih urip lah niku Anoman dawa umur mergo mboten nate mangan rawon niku rawon seneng aku goblok rawon iki gak ngono dadah mangkane saiki aku takon apa digdayane Anoman Purbancana ngeten Anoman Purbancana sinebut pendekar Pancawati diarani pendekar Pancawati agul-agul nalika ngayuja dipura Sang Prabu Sri Rama Wijaya mboten saged menang mboten saged napa-napa menawi mboten kelokan Anjila Kencana ya Anoman Purbancana ya diarani putraning Sang Rama Gandrung nalika semono ya yen kaya ngono aku dodono sapira kasudibyan kaprawirn kalungitan lan tiping Dewas Kidul ing semono sing panggrahe tulungiting wicara Anoman tak dedepane nggih nek ngoten niku wong Anoman Prabancana papaken Sang Begawan Kumala Dewa
katon tak dodosi kaprawiran. Sujana sumoning driya ala becik sinebut jamata ala becik sinebut jamata Ambilahing awi gena ana musidam lutut benda lawan sarip lutut benda durakan ingkang wang tuang kono kawan Pak Mujeni nggih Ndara iki sing diarani Anoman Bangkin niku wonge mboten sepiro tapi ketok tereng mboten sepiro niki wondone dhewe maksude nggih sampeyan tingali wondone Anoman ing lak dhewe kok iso kaya ngono niki wondo Anoman Tuan Berem maksude niki sing gawe londo sampeyan tingali buntute mlungker nanggoning gelung mboten enten niku tiasane Pangeran Berem londo biyen kono kawan nyoto iki Anoman Prabancana bedes mudhun saka alas nyangari golek ngombe apa pancen bedes bekisaran lho pun salah penapa Den Mbah niki ngoten asli mboten Anoman bekisaran mboten Anoman gawen-gawen mboten lutung kasarung niki Anoman asli tak delok mripate wis jero kulite ngrengking kaya kawi kulit lawan blunge mak ngadege ya wis ora cecek lho nggih ngoten tiyang nek tongseng niku nggih mboten lemu daginge akeh ngoten nggih ketoke cilik tapi kesit wong ngoten biasa dawa umure mangane lek rabi kula golek sing endek lek endek wonge wis mesti dawa umur wong cilik kenting nah nek gedhe nglombor wah jare arek-arek panganan gak enak ayo sing mengane ku bobor lah klothok greh nah nek sing seki panganan gurami nila wong lemu niku mblombior panganan gak enak maksude gak enak niku asin klothok wae dak kobong wis tenang ae Anoman Prabancana iladalah sapa kang ana ngarepku Begawan Lukmana Dewa nuju ming Prabu Setijab Raja saka kraton Dudursewu Prabu Lukmana Dewa tugasing dadi pandhita mulang muruh ngudi ilmu
minterno sing durung ngerti maringi ilmu kang manfaat tumraping para siswa lan para ajar wasi satu kuntung lan endung-endung ya murid kabeh tak pinterno tak wenehi wawasan sing apik kurang lengkap sing kaya ngopo tugasing pendhita watek digugu lawan dikiru lho nggih mbah kliru sampean mau guru digugu lan ditiru sing ditiru apane sing digugu apane maksude gugu guru iku digugu lan ditiru endi sing digugu endi lan ditiru yen wateke Begawan Lukmana Dewa seneng gawe kapitunan seneng tumindak nista cundala gawe gelane liyan ora gawe lega nanging gawe gelo gawe susahe wong liya iku apa kena darane guru oh iku sing kok takokake ya tak bales ben disinang Anoman Prabancana ya aja waran kon kok wani gawe jeneng pendhita Begawan Anoman Begawan Kapiwara Resi Prabancana Yandayapati maksuding pendhita apa maksuding resi apa maksuding Begawan apa ya tak terangno siji-siji pendhita penepento sanyata sing tak tindakake rina kelawan wengi amung kang nyata nglego ketok mripat iku sing tak lakoni yen ora nyata ora bakal tak tindakake bagus bener kono kawan nggih cocok catetan kula nggih ngoten niku sing nomor loro Begawan maksude Begawan kang digawa manungsa ana donya iki padha urip ana donya dibandani donya perkara olah pakertining dhewe-dhewe cara carane nggayuh mardika ana donya. Kono kawan, kaya ngopo? Leres, lester niku bener. Ya kali siji, iki sing gak iso. Dereng mesti. Anoman nggih. Sing diarani Resi Andayapati, maksude resi saka tembung resik. Maksude resik iso ngresiki. Sing diarani mubal musik mubaling nafsu alwamah amarah supyah mutmainah nadyan to sak glogot yen nganti ana tumindak cindundala nista iku tegesing ora resik wong resik iku wis ora duwening gegayuhan ora duwening kekarepan ora duwe piranti apa-apa kang bebani nalika urip arepe bali ngarsaning Gusti Kang Amung Tuwuh mirut kasedan jati karana kono kawan kaya ngopo bener Mbah kula nate ngrungokaken radio RRI ngoten niku kok bener tok lho anjene bener nggih kula ngomongaken bener niku sampeyan takon sing wangel ngoten lho sing wangel takon sing gampang-gampang to niku ya aku melu takon mesti tak batak aku melu takon wong urip ana slumahing jagat gelaring jagat anyar iki sing gawe panutan apa sing disujuti apa sing gawe panutaning wong urip iku rasa awit rasa iki peparinging Gusti Kang Amung Tuwuh sak donya padha ana rasa rasaning dhewe nanging rasa siji lan sijining ora digawe padha lah sing dadi sesembahaning sing disujuti ana donya apa? Ya. Sing disujuti ana donya sak temening ora ana. Awit sipating Gusti iku suwung nanging sejatining isi sajroning sepi diwenjang samun peteng nanging sejatining padang aja sampe kliru manggon ana padang ora aruh sajroning weweteng iku wong kang kuwalik. Aku melu takon wong Gusti Allah kok suwung tegesing Gusti Allah iku ora ana. Sing arane ora ana iku ya sapa? Sak temening Gusti Kang Amung Tuwuh iku sipating wujud nanging ora wujud ana nanging sejatining ora ana lek sejatining ora ana pancen didelok ora ana yen sejatine Allah iku wujud pancene wujud wujuding rupa apa wujuding rupa kitab adamakna ora liya ngalira ing kapribaden manungsa mijil ana donya dumadi saka bapak lawan ibu Mbah kakung Mbah putri boyot kakung Bu putri canggah kakung lan sak piturute nganti temekan
Bapak Adam iku sipating Gusti Allah. Mangkane wong tuwa diarani pangeran katon, yen ngono Gusti Allah iku katon, Gusti Allah iku wujud. Bagus yen kaya ngono, keserimpet omong dhewe. Yen kon wis ngaku yen kon iku eruh sejatine Gusti iku wujud rupa wong tuamu, ya pancen para nyata. Bukti tandha yen wong tuamu iku Gusti Allah iku apa? Aku melu takon. Takoni. Begawan Lukmana Dewa iku mijil saka apa? Waduh. Mijil iku basa apa? Mijil niku metu. Ada mijile karo iku. Mijil niku metu delosor niku metu. Oh, lahir nggih. Ya Allah karo mijil. Lahir niku mijil niku dadak-dadak apa niku. Brosot niku lho. Lek wong wedok pun napa anggar bini ngemban pepasane ngalah buka lawang 1 2 3 4 5 6 8 9 lek saka brol pecahe kawah coer laire ponang jabang bayi mangkane mboten enten dokter sing pinter ngarani bayi jero weteng niku lanang ya salah wedok ya salah kok iso ngono awit niku kasengkar gegaipaning Gusti jenenge bil goibi gaibing goib samari-samar kok iso ngomong ngono wadah-dadah muridé Mbah Puji. Ya. Yen kaya ngono aku takon, Anoman. Ya. Anoman kok dhuwur mencit temen ilmu sing mbok lakoni sak temene Anoman sak bendina laku apa? Mbah mboten oleh, Mbah, buka-buka niku. Niki dilindungi BH. Apa BH? Lari-lari wedok-wedok niku mboten dilindungi BH Pak Korat kare. Apa? Badan hukum. Ya. Maksudnya niku saged diwedhar niku wonten forum khususon forum kecil gak oleh wong akeh, wong loro wong telu wong papat sak makom mboten oleh. Gak iso. Atiku wis kadung gatel, atiku wis kadung panas dadah. Wong urip niku neraka sakniki, swarga sakniki. Mboten iso neraka meni-meni, swarga meni-meni sirep. Kon kula ditampok wong boto kon kaya wong neraka kok meni-meni, swarga kok meni-meni ku arep apa? Swarga niku sakniki, neraka niku sakniki. Niku sing bener. Maksudnya, lek lunga mriki disuguhi gedang, enten sing panganan senengan kula. Niku napa jenenge? Gempo. Kula disuguhi gempo wis swarga donya temen. Nek nggonku gak wong dodol, niku swarga. Tapi lek mriki terus dirasani wong kene, neraka panah. Tapi dodole ditemok anyep. Tapi jerone monga-monga gatel. Lho, niku jenenge. Mangane gatel niku sakjane ten jero. Mangkel ya nang jero, panas nang jero. Dodone tetep kepancet ya gak gatel, ya gak panas. Ya gak ongkep lari iki. Ya, Anoman yang ngono takon pitakonku sing iki yen ora iso mbatan, kon niku dudu bedes. Kang sejati tak anggap bedes bekisaran utawa bedes napa alas mudhun menyang ari. Apa pitakon? Selumaing bumi sakureping langit, wong urip iku kudu duwe panutan apa kapinujon kowe matekur sejati memuja swanta, mujahadah ana sajroning sentong, apa sing mbok waca, apa sing mbok lakoni. Wah, sirep, Mbah. Mbah, sirep, Mbah. Pun sampun mantuk, Mbah. Mboten oleh. Maksudmu? Yang mriki senang. Ngomong nomor ini sasih jelek. Gak, aku gak seneng nomor. Masya Allah, kajengin nyunat nomor 3 isa asing. Kalau tahu tak kayak gak kok tomboi. Lenggih, orang zaman ngomongin kembar itu. Kalau tomboi nulul, siji-siji, loro-loro. Buatan metu. Aku ngomong golong tutuk wis kok tangkep. Maksudnya kembar itu kembar kalungkuk jam 11 bengi. Ya, bare. Anoman ayo, aku melu takon.
Apa kang dadi panutamu nalika kowe matekur sejatimu muja swantamu jatah ngarsaning Gusti nglakoni salat daim dzikirmu apa? Aku ora takon. Ilat dialah ya. Yen kaya ngono tak batang dina semangko. Gegondelaku ana kang dadi panutan. Panutane panutaning Begawan Lukmana Dewa ngerti yo. Aku tetep gondelan napas anpas nufus kelawan tanapas. Maksude napas nupus anpas tanapas. Mbah sampean mbah. Sampeyan jane isin wong pendhita kok karo nupus napas tanapas anpas iku dadak-dadak. Mosok rek ampas iki rene karo rek. Ya. Pirengno tak wulang nguruk marang gegaipan kang sing wis tak lakoni. Darane napas iku mlebu metuning anggone nyatakake ngaweruhi kahananing Gusti. Niku napas. Yen diarani anapas iku mlebu metune hawa kaya ngaweruhi karsaning Gusti. Ngruwi karsaning Gusti. Nggih, terus nomor 3. Sing angka 3 diarani tanapas. Maksude tanapas iku ora ambekan, ora mlebu, ora metu, diempet ambukane diregeng dienggem kuwate sak pira. Nanging jenenge ora ambekan mlebu, ora metu iku nggambui Allah iku suci. Lho. Dadi lek wis gak ditokno maredep niku Allah suci. Iya. Sak kedah, sak kerah ucapmu bakal dikesembataning dening Sungguwasa. Wadah. Kula anggit wong ndonga mandi niku ndelok nggone, kula tau takon niku ten ngene Bapak Guru. Mbah, tiyang ndonga sing mandi niku ya napa? Lho, tutuk nggone nah. Lek sampeyan wis tau nang Ruh Ijir Ismail, makam Rasulullah nang nggone Masjidil Aqsa. Iku bakal mandi, bareng kula mikir lah, kula gak dodol sawah lah gak iso rono. Dudu niku, dudu. Iya. Sing nomor 4, Mbah. Sing nomor 4 diarani nupus. Maksude Iku lenggah anggone ngawruhi Gusti Allah langgeng. Gusti Allah iku maha langgeng. kono kawan. Nggih, Ndara. Bener. Las Restok niku kula nglakoni biyen. Kula nglampahi turu sepisan nggih nglakoni niku biyen. Tetep tanggapan soal turu. Engko lek turu jale turu maneh niku. Lali, lungguh dek leyek, keturun wadah aja jale turu maneh. Padahal kok bengi wayahe haluk ya. Keturun lali. Anoman Prabancana kaya wong sekti, kaya wong lantip ing griya waskita ing semu dhewe kon ngadepi sapa Begawan Lukmana Dewa. Ayo adu cepreting kulit tosing balut yen iso mateni Begawan Lukmana Dewa kuncara kumandhang asmamu. Ya, tak turuti apa sing dadi kekarepmu. Gegit penjalinamu utah ludira dina iki. Iya, tak tandingi anoman sapira kaprawiranmu parap kon. Ayo Mbah masih tuwek sing rusak ngladuk ayo.
Sing kalah sapa lho Kang aku. Nek kalah nggih ngaku kalah ngoten. Nek menang aku menang kula keploki. Tuwas niku mboten sida kula totowan kali adik kula. Pak Mundu niku. Kon kate totowan apa? Lho kula niku totowan sakjane. Kula notoi Pak Mbah Noman. Mundu notoi Pak Mbah. Begawan Kumala Dewa. Lek menang aku lho nek menang sampean dadah mundu keplok lek Anoman sing menang dadah lek Anoman sing menang pun lho temenan nggih terus sarung kula copot kula muda nek rapatan goyang dambrek goyang dambrek 5 menit lagi dinten lagu lagi ana kawan nggih aja dianggep aku kalah lho wis kalah niku lho munduring Begawat Lukmana Dewa ora tekis aku kalah munduring Lukmana Dewa golek papan kang jembar butuhe kanggo nentremno ati sanubariku yen wis tentrem aku memuji napa ilmu pendadaran, ilmu kanuragan sing wis tak lakoni. Tata silah tata carane lho, cukup pertukone botos kawruhe padang panrawangi gelem nuku rusak lan larane. Oh, ngoten nggih. Maca napa? Tak macana aji gendang kumayang kelawan anjang-anjang Anoman Prabonca garah sepira kasudet yanu. Oh yo. Aja dumeh Begawat Lukmana Dewa. Kasor yudhaning kelawan Begawan Kapiwara. Wah. Ing mriku Sendhakep asta Sangluku Tunggal. Sindhakepta sampun makna tunggal ngumpul plek kaya lokak mati-mati. Kena diarani manungsa kang bisa nutupi boboan Nawasanga sumur windu sumber sanga sumbering panglipan diarani bolongan sanga Nawasanga. Ora ana manungsa kang bisa nutupi boboan Nawasanga kejaba manungsa kang wis pinilih pininta kelawan piniji triniji mungguing Gusti. Awit kono mangkono Sang Begawat Lukmana Dewa mandang pucak ing grana pucak pucuk grana enung dununging kira-kira. Don pas kemusin hawa daraning kaline urip yen mlebu yen metu Allah. Ing kono istiqomah winaca saben dina kaya-kaya uripe laku
direksa dening pangeran. Buka distar dibuka ana Kuningan Sari sak lengser ombone tinatah tinukir-ukir aji sasmita aji ilmu kanuragan mantra weda kang diwaca aji gendam kumayang anjang-anjang kenyono. Wah, dasar mandining ilmu cukup pertukone mandining ilmu mergolak mandi sabdane rampung panggendaming Begawan Lukmana Dewa Kopat nyambit komat kamit mantrane maju ana ing pelagan Anoman Praboncana mapak Begawan Lukmana Dewa dan senggang mawut tambuh paranira. Lho ya napa nyengkre niku? Yen ora nyengkre mengko dipadha wong liya. Maksude Semar iki ananing Semar iku ana di jaman owang-owong. Jaman owang-owong. Durung ana bumi, durung ana langit, Semar wis ana. Durung ana bumi, durung ana langit, Semar wis ana. Lah Semar manggon ndi? Lho Semar manggon ana potho. Lho kok potho? Potho niku lak lemah.
Nah nek gak ono pothok ya ono. No, lek karo. Lek gak ono pothok Semar manggon ono. Sadil. Lho, Sadil iku tetep mancing lemah. Sadil iku mudhun ragangan ya standarte iku nyantol ana nggone asip ban ana ruci ana peleng. Lah bane lak mancing lemah. Momo gorong ana bumi gorong lemah gorong ana Semar wis ana ayo mancing apa tak uber kan ya. Kan karo Semar tetep mancing ana peleng. Lah ya bane iku mancing lemah gak iso pelenge dicopot. Ban. Kel. Kau nek gak gelem minggat meleng aku bapan karo Ngamarta dinggoni wong ora dadi apa-apa. Sing penting ayo nyingkir Bagong. Ngamarta wis dadi jajahaning kraton Dodur Sewu. Aturana Sang Prabu Stijabroja dadi ratu ana negara Ngamarta. Negara Ngamarta didunungi Prabu Stijabroja. Ayo padha boyong menyang negara Ngamarta.
Sebedyar katalika anyarasaken ana ing kahyangan Nila Windu duh ing rikala semanten kayangan Nila Windu menika dunungipun Sang Hyang Bathara Wisnu nalika dereng dipun hukum ana Pakunjara Si. Lah dina sinten to priyayi wadon ingkang mangang srama ana ing kayangan Nila Windu sesilih Dewi Pertiwi asmane. Atmaja atmajaning Sang Hyang Hananta Buka Basuki ya Nagaraja Basuki ingkang mundhut switaning akrama nalika semanten Wisnu mematut kelawan Dewi Pertiwi ngantos anggadhahi putra ingkang pinaringan asma Kresna Malang Dewa. Dene yuswa-yuswani Kresna Malang Dewa sampun boten bocah malih sampun katingal Japa Kumarakara wayahe mandhap ana ing ari mila pitanyosan Kresna Malang Dewa menika tanglet tiyang sepahipun Dewi Pertiwi wonten pundi sejatosipun Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa raganing Kresna Malang Dewa. Nerang-nerang kaki liyan. Nerang kaki nerang nes. Dhisik putraku Kresna Malang Dewa ana apa sajak anggonmu duweni gegayon kang kalangkung wigati putraku Bambang Kresna Malang Dewa. Nuwun Kanjeng Ibu kula menika lak inggih sampun mancik dewasa. Lah nalika semanten Kanjeng Ibu lak inggih matur dumateng ingkang putra pun Kresna Malang Dewa kapurih nenggo benjang lamun kula sampun dewasa panjenengan nedahaken sinten Suderma kula kakung lak nggih ngaten. Iya pancen kaya mangkono nanging ngene lho sejatine ora usah dadak
pingit bab kanane wong tuamu ora tak bloko marang sliramu. Nanging wekasing wong tuamu doe ngarikala semana lamun sliramu golek Sudirma Kakung mudhuna ana ing Mayapada Olatana. Yen ora luput putra Mandura kang jambe nom sinigar duwe kulit ireng mulus sak daging lutirane balung sumsume. Lah iku sing diarani wong atuamu golek ana Mayapada. Kang angka 2 Kresna Malang Dewa. Nggih Kanjeng Ibu. Kene tanganmu epek-epekmu sing kiwa. Wonten apa epek-epek kula ingkang kiwa Ibu? Nah, iku tandha yekti menawa wong tuamu takon yen kon ngaku anake Sang Hyang Bathara Wisnu, tengerane wong iku roh tulisan apa sing ana epek-epekmu kiwa. Mboten ngenten Kanjeng Ibu menika wonten seratan menapa, wonten tulisan menapa. Iku dirajah dene wong tuamu, dirajah wong tuamu Raja Kalacakra. Oh, Raja Kalacakra. Lah kaping pindho yen sliramu duwening epek-epek Raja Kalacakra, mbok menawa nemui piangkuh ana ing dalan, kena kok gunakno kanggo nyelametno diri pribadi. Kaya ngaten nggih Bu. Kasudedan Raja Kalacakra. Ya kaya mengkono. Ya, kang angka 3, sliramu goleki wong tuamu aja pisan-pisan liwat andiling Bengawan Sinugangga. Sebab kono ana wewujudan rong perkara sing nalika semana silem ana ing banyu ora kena diperjaya nalika ana lakon Rama Bendung utawa Rama Tambak diarani singa nala singa aja liwat kono. Nah, yen liwat kono ana kono ya nak, kon kok dicegat karo iku mau. Nggih Ibu menawi kados ngaten. Kula ngatekaken menapa ingkang dados sabda panjenengan kan. Ya nggih. Yen kaya ngene maju mrene, maju rene tak ruwat sengkalamu, tak ruwat sengkalamu. Kacarita Bambang Kresna Malang Dewa madhep wonten pangkoning ingkang Ibu Dewi Pertiwi. Saknalika dipun usap pojoke jarik mbun-bunane disebul diwaosaken sawijining mantra weda. Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci sira ladatola sipatola. Kula sejatining wanita nyuwun wicaksana nyuwun pangwasa kangge tumindak ing wanita sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Siji-siji loro-loro telu-telon siji sekti loro dadi telu menito siji wae telu drat raino telu rejeki. Gusti kang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci sira ladatola sipatola. Kula sejatining wanita sejati hanani rohanane sun wujudira wujuding sun. Sira Sirnawati dening satriya wanita sejati ketiban iduku putih sirna layu dening kacarita Bambang Kresna Dipayana nggih putraku tak sunake sak dalan-dalan aja pinanggih Brahala menanggih kembang cempaka mulya winangka dadi nambahi kekuwataning Bambang Kresna Dipayana mbun-bunane sebul kaping 3 bathuke dilus-lus ngangge pocoke karo waduh putraku jane gak teko aku Bambang Kresna Dipayana golek ana wong tuamu.
Bambang Kresna Malangdewa kata lompen lali welinge ingkang ibu Dewi Pertiwi ngelati Sudermana ing kakung lumawat ana ing anggiling Begawan Silukangga kacarita mambu lisah gayeng katon ing mriku sinten ta ingkang ing salebeting banyu singa nala singa emut eling jaman Purwodeksina jamane Rama Tambak yamaning Sri Rama Wijaya Bendung Begawan Cilaka rumangsa ana wong kang lumawat ana andil ya jedul ana ing daratan singa nala singa arep gawe matine Bambang Kresna Malangdewa sapa wane lho aku ana andil berkongkong iso selulup banyu jebul ana banyu Bengawan Silukangga yen kaya ngono Bambang Kresna Malangdewa nglirwakno pangandikaning Kanjeng Ibu Dewi Pertiwi temen ana ananing wewujudaning berkongkong wah kon ngerti aku Singalala haram oh iya Singalala arep apa aja ganggu gawe Kresna Malangdewa kang liwat kene arep golek Sudermangku kaku ora bisa tak cegat dalan aja bacutake sliramu napakno sukumu ana andil Bengawan Silukangga kene yen katon ora wedi dadi lalayon kan surak-surak otote timangkatan dewa aku wani ya wani yen ora wani ya ora wani yen wedi aja wani-wani yen wani aja ditani Kresna Malangdewa sapa wae kang adang-adangi lakuku tak ibaratake caplakan dengan ora pernah panggonane bakal sibet dina semuk beladalah sumbarmu kaya bisa metak wis abang kaya wani tilat wesi kang kopar kabeh wani karo aku terus ngerti katik dayane Bambang Kresna Malangdewa tak caplak oh situ tinjo kerat bathah guru kelakon
glundung kebentus sirahe Sang Bambang Kresna Malang Dewi. Emot elek kala Daksina pamlinge Kanjeng Ibu Dewi Pertiwi. Yen epek-epek kiwa nate rinajah sing diarani Raja Kalacakra. Kacarita Bambang Kresna Malang Dewa maju maneh metuk kala singa nala singa ditampahi epek-epek tangan kiwa Raja Kalacakra mbeduk saknalika sirna margolayu. Biar katalika wae kananing Kresna Malang Dewa ingkang tulus raharja nglati Suderma nira kakung tumuju ing kraton Mandura ngemuti eling duk kang ngarikala semana nate tau tate ana kandha crita panggal maning Sangjang Sumang binalah paniti sing kumaya retna manjing Arya Janaka Harimurti manjing Sri Nalendra Bathara Kresna tunggil lampane nanging beda ingkang den jinejeraken. Dago jomblo ita dul kaedah sumawana besut sadurunge lampur menyang negara ana papan candhi astana Gada Mardana lereh-lereh ana ing ngisore wit waru. Besut iya Pak ayo lere-lere kene dhisik kok kok bantere ngono Pak ya kaya lali wektu lali jam gak ngono iki cek tutup lakone ya kedep tisma aku nyawang sedang biru
pisan bae suwuk tatapan janjimu sregep Besyut Iya, Pak. mangkane diajar gladen Sri uning mustika tobat